Apa Mas? Lakone nopo? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya nduk. Kula dijedhaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto prewedding kapan Rama? Coba kok nggih foto priwe. Ya majuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Coba ya alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting, Excited toh Mas. Ya. Yo, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ora ikutan, Nduk. Waro iki kaya aku pol. Suarane. Nduk. Lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk, Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne ya Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Demase Broto wis ora gelem karo sliramu. Sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Demase Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Demase Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi jenenge? Omae ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo kuwi wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Demase Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya dua orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kok wingi kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing
ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapol dadak cempluk wis arep dijauhke Apa kok gitu. kowe anu cempluk melu Mas BG. BG sangusi cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si cempluk warsia ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jeneng bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek ora dadi mantan aku piye, Bapak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Bluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo ki? Malah arep ning nekku. Aku yen mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Dimas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Dimas Broto cah. Aku senenge mung karo Dimas Wis to, Broto to. manut bapak kowe tak rabekne karo liyane Dimas Broto iki ketoke sukses ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar-untar. Wis to meneng dira ya dites dicoba. Pak, aku meneng ngono kuwi to, Pak. Aku kuwi wegah. Pak, tak nang kono Dimas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbok nek iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabaro saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jondomu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Dimas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah sumaji. Sumaji yogane jakun lho, Nduk. Ten. Nduk, ngriri Nduk. Nduk, ten. Aku wis nikah kok, Pak, karo Dimas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nananina karo Dimas Broto. Pak. Dimas Broto. Wah, iki Dimas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng aku kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Bapak ra diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den, Mas. Aku kangen sliraimu. Alah, Den, Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu tak mbok. Masa bapakmu ambil mbok nadahi men. Utuh. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Ten, ini Nduk. Oh, aku bapak. Uduh iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten.
Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Ten. carike lurus. Ten. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak harus senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen aku. ora ndase. Bulus. Oh, yuk. Ayo le. Oh. Tok. Mas Broto, Kata gundulmu. Apa? ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kata gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dino iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guru Sentu. Yo kene Iki piye ta? Ana sapa iki, Pak? Guru sendoi marang tuamu. Gula secok. kok Guru Sentu iki. Guru secok. Kalau ning kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek nggolo. Yo kene kuwe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki? Ah, Den Mas Broto. Iki ki Ramaku. Iki sapa? Ben dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urung. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cembluk yen rambuk urunge bentoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluk. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponelagan ilang kowe. Kepale kakek nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, dok. Terus bapak. As. Kakak.
Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebentuk. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodo karo ndah kisor ya. Piye? Lho, Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Pencalto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. wis Pak waras ki. Aku kaya wingi. aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak cukukno blok. Ben Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santi jelita sanjero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Tuh. Kaki danyang nih danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik deh Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji desa aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei. Hot hot. Hei center. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan desa tak undang. Sar bleset. Mantan. Ujian. Aduh kon gendeng iki. Wah, lara anak. Malah waras parah. Bapak, Ngapa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiah kadhawuh dening Den Mas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Napa dikocapke kok? Oh pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Enek. Nggih, terima kasih matur nuwun.